Nerong teko kopi nerong teko kopi nerong teko kopi nerong teko kurang teko kopi nerong teko kopi teko kopi nerong teko kopi nerong teko. Maka tempatan para pangrawit tatubar laras tebakipun gelo lumantar selantunipun jeng li liti a lita, lita. Oke okay. Sesarengan combor sari sekar arum budaya seniorku ya ta. Wajan iki aku pokoke ning kene pokoke mulih lan ora aku engko manut awake sampeyan. Awake sampeyan ora awake sampeyan. Karo Mas Gancil ya ta. Iki temang senyum tak sawang ya ta. Sajake kok ajeng nyumbat. Wujude senyumi mesti madhep ning ngarep. Tapi ora aku sing disenyumi. Lah sinten? Boh. Saja eka. Iki mang ngejak bojone lho. Gua sanggan, Mas. Wek. Oke, jeng ora, Mas. Iya roh aku, Mas. Iki lho sering ngawur aku, tapi rong sak bantal tadi. Apaan tuh? Ya di Siti, Mbak Siti. Neng ngendi ge? Watu limo. Cetok ae orang aku. Urung-urung nyapa lo Mas biasa kaya yo lanjutke sing penak koyo ngene lelakonku
aku karo penyabete iki kok jan tenan. Ndak umum. Ndak umum piye? Budi Asmoro. Bangun Asmoro, bangun bangune engko, Mas. Lara Asmoro. Aku mek bene. Aku mek bene tok. Wis pokoke muga-muga iki tak dongakne laris ngrembaka Sekar Arum Budaya, ya ta? Amin. Engko yo. Laris jangan lupa mengundang saya. Lala ora larang ya ta. Nggih, niki wau termasuk e kula wau dhewe iki ngene. Apa? Lek iki kok khusus, lek iki kok urusane karo aku Mas sampean, ya ta? Dadi ora usah karo sapa, ora usah karo bapak Eritek. Nah, bocah iki apa entak? Merem. Merem, ya ta? Ya. Bawa kijan, iki mau kijan. Bawa kijan. Kowe jenenge kono-kono rewel Mas lek mesene aku. Ayo Jan, sing tenanan, kowe iki campur sari opo kudu tenanan aku. Ya rame ning kono kok pokoke kudu duet. Duet ya ta. Iku ya diatri jumeneng ya ta. Pokoke diatri jumeneng iki karo yogane iku mati anu Mas Kancil ya kudu dibagi ya Mas ya ora ketang sak lagu. Lah. Ngono. Bapak mung kijan tenan seniorku. Wes, yo bacutke. Koyo ngene. Sekar Arum Budaya. Saiki sakmono. Eh, Budi Asmoro bangun rasa melu-melu, ya ta? Wis ta. Piye ndak mang gayamu, gayamu sing piye? Gayamu. Heeh. Nah, aku sowi sumpah iki pas malam. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Ayo dong gacutke. Saking kadang-kadang Sekar Arum Budaya.